Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niatipun lan nagatipun niatipun ngawontenaken rakitan nambah sampai kakung ngurunipun ingkang pindah anggenipun nuwun kasetelah ingkang napa dinten kelawan dalu gandeng ngawontenaken tenaken kala tak perlu. Nanti sengkalani mbok ibu bumi bapak kuasa bapak akan ibu kawan nanti sengkalani malaikat bakat kan kita belakang timbal kelakon itu sudah bisa itu nanti sengkalani malaikat cenderung akan dinten jodoh dinten kelawan dalungan antuk untuk kata-kata kita bahasa sirula kan walu ditawan ingkang selera dinten satu ingkang leres dinten Selasa pon saperlu kangge ngampiraken wegengan lan nanti sengkalani malih anggenipun ngatami anggenipun mau kitab suci Al-Qur'an surat Yasin kalilan sihir manfaatipun dipintunaken nuwunipun katirman ingkang dipun waos ingkang ngimami para wau dipun timang untuk tahun pelanggengan rasa ketelangan sangat alami pun asal merkiran dan sebuah kuduli ketasnya kita pun dan selesai tak tidak dipun kusulah pun watara yang terjadi pun status walaupun Allah SWT tak tenang data sumarikan semakin nomor kalau pasal waktu itu kita mari menurut kata cuman mari mana ayam jujur mari mereka jujur cetorin tentang jalur sakit 6 bulan ampun mangke halangan sebab menapa gampil anggen pun mitos tentang lawan cetorin tentang jalur nanti setelah mangke anggen pun buatan nanti siam jalur tak ulang iman ini mengapai siam dalam ulang perubahan pun berjalan mari kuatan keselamatan kejiwaan pengalaman apa yang nanti cetorin tentang jalur tak tetap dan akan halangan sebab menapa gampil anggen pun mitos tentang lawan cetorin gandeng awonten kan malih mulai metri golong gangsal golong itu golong songo lan kekurang serta takiran lan apun sengkala ageng saperlu ingkang waspada kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin kalilan dikiriman saatipun dipintunaken luhuripun katimat sampun kami mantuk dhateng pelanggengan ingkang dipun waos ingkang imami kala wau sedaya leluhur ingkang mantuk dhateng jaman pelanggengan saged langgeng sak laminipun asal mergi ingkang ladang jembar kubure ketampi amal ibadah-ipun saged ketampi amal salehipun saged bapak harus adipun dicolotpun wala ing tembe dipun lebetaken swargane Allah Subhanahu wa taala kaakana dados mate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasawan pripun Gusti Allah maringono berkah kawilujengan dumateng nek katiman sak rakyat dia lan sak anak putune pun paringi kekuatan keselamatan kesenceman pengarman apa ingkang dipun cipta rinten kelawan dalu saged pinabulan sampun manggih alang tunggal punapa gampil anggenipun nyipta sandang kawat gedhe ngawontenaken malih sedaya rakitan nambungan ingkang kula waos sedaya brunil kangge mapakaken wegengan nubi Selasa pon dumudine Rebo Legi ngantos sak lajenge dipun mangke halangan tunggal punapa gampil anggenipun nyipta tentang lawan gedhe lan ngawontenaken rakitan nambungan sampun sangkep malih perlu anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan sak pulo wargane katiman awit dipun ngambung panuwunipun Gusti Allah maringono ayem jenjemar menapa kuwi ceta saged ngical ngerutne gendasi kanane tuker sakite ngerut dinune kantuna manggih dados warasan wiwit dinten Selasa ngantos Rebo ngantos lajenge sampun manggih halangan tunggal punapa gampil anggenipun nyipta saneng kawedha rinten Jawa dalu gandeng wontenaken malih Sekul suci ulang sari ingkang wasbinah kangge ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin kalilan zikir perlunipun manfaatipun dipun kintunaken luhuripun katipan sisami mantuk dhateng sampun pelanggan ingkang dipun waos ingkang imami kala wau sedaya leluhur ingkang ngawontenaken sekul suci lan sari malih saperlu kangge mapakaken wegengan nuju dinten Selasa pon dumudine Rebo Legi ngawontenaken sekul suci lan sari malih saperlu anggenipun badhe nglampahi siam dalem sak wulan sak pulo wargane dikatiman wiwit dinten Rebo Selasa kliwon Rebo Legi sampun manggih halangan menapa gampil anggenipun nyipta sanang lawan sedaya rinten lawan dalu gandeng ngawontenaken malih sekul doa sedaya ampungan sampun sangkep pun ngawujeni anggenipun
ngatami anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an surat Yasin talilan zikir manfaatipun dikintunaken luhuripun Pak Katimat ing sampun matur dhateng sampun langkung ingkang dipun waos ingkang imam mikala wau. Lan ngawilujeng malih saperlu kangge mapakaken wedengan. Lan ngawilujeng malih saperlu kangge anggenipun badhe nglampahi tiyang dalem sak wulan sak keluargane Katimat. Lan ngawilujeng malih anggenipun datengaken sebuah sedherek tangga tepari saged wilujeng. Sak dateng niki wilujeng sak wangsul saking mriki sak wangsul saking mriki sami iki dini kali ditelahi ngamuk wae maring ana teguh kawulujengan calon rutne ndak ngalane suwun saking rinene kantuna margi sedat keparasan wiwit dinten. Selasa pun dumugine Selasa kliwon Rebo Legi. Ngantos salajenge panuwunipun sami dipun isini kali Gusti Allah Subhanahu wa taala menika niyatipun Dik Katimat sak keluarga sampun jangkep kula aturi ngesteni kabul dumateng sedherek kula sebane sedayanipun.